sih bagi binagi paripurno takon tinakonan bab kayuwanan karajan keluarga Sentono Haruputra samengko jenenge ingsun bakal nampilake bab kemajuaning praja Mangkunegara. Amin, Patih Antyo Negara. Luwungku Kanjeng Adipati bareng ngatur pilih toto projek Mangkunegara sampun lumampah nutwiramaning pembangunan katitik palapan ingkang sampun kula caket minangka palapuran negeri Praja Mangkunegara ingkang sampun kadhawuhaken dumateng kula pun Handayanata. Syukur-syukur Patih Handayanata coba pratilakna kepriye bab tata kemajuaning Praja Mangkunegara inggih ingkang kacepeng dening abdi dalem kepatihan Handayaningrat sampuning dhaken sedaya dhawuh paduka Kanjeng Gusti Panganan Bapak Arya Mangkunegara ingkang kaping sekawan. Sepisan pembangunan sepur saking Batu Retno dumadi Solo sampun rampung ke titik para kawula sami ajeng tentrem rena penggalipun rumiyin melampah banter-banteripun tumpakan duka kandung sakmenika sampun sami saged nitih sepur saking Batu Retno Wonogiri Sukoharjo ngantos kita Solo. Syukur-syukur wonten malih pelaporan kang badhe kula aturaken duh Kanjeng Adipati pabrik gendhis Colo Madu Tasik Madu sampun kabangun mirip kalian pabrik gendhis wonten tlatah sak wetanipun Jogo Nalan pabrik gula gendang inggih Colo Madu inggih mirip-mirip saking tlatah keraguman Jogo Nalan menika. Syukur-syukur pabrik gula wis tumangkar terbuka di becek kanthi mengkono para muda bisa nambah gawe ana pabrik gula Colo Madu Tasik Madu keuntungane iso didumrata kanggo kemakmuran para kawula dase inggih Kanjeng Adipati kaping tiga wonten kebun-kebun teh sakiwa tengenipun Redi Lawu mliginipun wonten daerah Kemuning yen ngono bab unjukan ora mung aqua mesti teh inggih amargi Praja Mangkunegara sampun nyoso bahan inuman piyambak. Tiga menikahkan dados palaporan kula ganti siliratu tumenggung Wiknyawati sapa ngamen kalau luar menikah sampun dipun wisuda dados pangasanipun tlatah ngawen sak kidulipun tenten ing mriku kula sampun damel rancangan pembangunan Praja Mangkunegara mliginipun kerajinan batik ugi gerabah ingkang nambut damel menika saking Mbayat. Syukur-syukur menawi sonten menika sami nampi rupa saking gedhangan ayo kanggo konsumsi jupuk saka Galmas. Nggih menika sampun dados rancanganipun para kanca-kanca saking pangarsa tlatah ngawen. Yen pacitan ku piye? Tumenggung wit nyalu. Nggih menika menawi pacitan sampun lajeng kathah guwa-guwa ingkang dados papan wisata Kanjeng Adipati. Ndelider ingkang sami dateng gugong pacitan kata kurma ketunipun kurma malih
tunggal lebaran ini kok kata yang sampai pariwisata keuntungan kerja pembangunan latah Pacitan sampai wonten libur mari-mari ikan bolong-bolong ikan jelurak-jelurak itu pun dandosi ini kok sakit gemini pun para pangembat projo yang latah Pacitan sopor-sopor Tumenggung Wetnyawati karo Tumenggung Wetnyaru ae Tumenggung Sumo Hatmanto kang bawai Karanganyar piye nggih Armato astunipun Karanganyar ugi sampun mumpung anggenipun nyengguyung pembangun projo Mangkurat kepalah saperangan para muda sami sempet anggenipun sinau kasusastran Pramilo saben malam Jumat pagi menika wonten maca watan wonten tlatah Karanganyar sing dirembak apa tunggu nggih menika serat Tripomo serat Ulane serat Edotomo ingkang pun saged kangge gegebengan para budha yen ngono Udine Wedotomo wis kapiyasa para kawula lan para budha nggih. Ya ora ketang mungsak padha coba Tumenggung Sumo Hatmanto iso kanggo ngeyem-ngeyem pahargyan ning dina iki. Coba bukaan kepekan kepek wis tak gawe ke Tumenggu wacanem koto papat kepapat kene isih sore kanggo mat-matan nembang pangkur saka Wedotomo wis apal kabeh lingkar guru nang para mesti apal nganggo pelok nem alaran nggih Kanjeng Adipati menika para kadang sampun siap ing ati sami pendiri yo Tumenggung alat pangkul yo yo